Iku lho kendel. Sinten niku? Sampe nang Tempur Sari nang omahe Allah. anake anu nang cuku anake. Itu suasana Gedak Perak yang sekarang sudah habis itu. Ya kono kok. Ya Allah, ya Rob. Nah ini beliau Ustadz Sugiono yang alhamdulillah masih dalam keadaan sehat, Ustadz nggih. Nggih. Itu ada orang nekat, coba kami zoom, katanya mau kemana Pak? Tebunil ke sih Pak? Tempur Sari. Berarti mau ke Tempur Sari itu nekat, masya Allah. Semoga selamat. Tuane ning kono critane ku ngono. Sampeyan aja keso, aku ya gak ngomong gak menging. Nggih. Masalah iku panas. Nggih.